marum dane ngawiyat karunaning kaswase titah ulun garga tama wonten punapik kakang ya anggonmu topo marake hawa bentering kahyangan dadi adem kowe iki njaluk apa kala menika mboten kersa menapa-napa lah kok topo nggo nentente ati ingkang jagat menika saya suwe saya panas mula menawi mboten kaimbangaken kalawan tetopo mundak jagat menika panas bener nanging salugunipun kula kepengin anggarwa setunggaling batharaning kahyangan sapa nggih menika Betari Windardi kagatri sangka pirangmu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana yah panjalukmu bakal tak ijabahi nanging kae kahyangan ana satru murka ingkang gawe gara-gara sing jenenge Maesasura Lembu Suranjatasura gagih tandhangono sika dawuh pukulun pripun lah kuwi anggone tapa jugarno lah kula tapane ngalong kok pripun iki lek mudhun piye das kula ten dhuwur das kula ten ngisor sikil kula ten dhuwur lek ngrangkeh piye kene iki lho penek kene nah kene aduh guluku Jan, guluku dipidak nganti sampai piye? Jan, aduh dah. Dewa pak dipidak gulune. Kualat. Pun dawuh pukulun. Wis bagus, ambok ketek bagus mencorong. Prada iki. Nggih. Sing duwe sapa? Kula ingkang kagungan menika Mas Fatih. Saka ngendi?
dalange pasar pon. Wah. Jos tenan. Piye? Wis juga ranggonmu topo? Kowe njaluk apa? Kula mriku mboten nyuwun menapa-menapa. Bakanipun urip kula migunani dhateng sinten kemawon. Nah, cocok. Ning jeneng titah ngono duweni nafsu. Nafsu sing pripun? Lah kowe apa ora pengen duwe bojo? Ingin. Yo pengen. Nek kula nderek mawon boten pilih kasih. Amargi rupa kula menika kethek. Yang penting Aja kok tresna. Sing demen mawon kula bersyukur. Amargi menika gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Among ati pawitane. Kena pisan luput pisan. Kena pindho luput telu. Kok tambah akeh. Nggih, kula purun kemawon. Anggaro sinten kemawon. Ah, ngene, tak golekne jalaran. Kae ana buta sing asirah kewan jenenge Masasura Lembusura. Kowe lak mesti kelingan to? Nggih, kula pun critane kalian bapak. Ah iya. Wis critane karo bapakmu Gotama? Sampun. Nah, wujudmu ngene iki ya merga disedakne karo Raja Kapila. Oh nggih, kula pun mangertos. Saderenge tetapa menika pun Rama sampun tutur kalian para putra. Ah bagus. Ditampa ya? Nggih, ditampi. Kae lawanen sing buta telu. Gage yen kowe bisa ngasorke bebungah bakal tak wujuti.